Kawitane maca bismillah, pungkasane alhamdulillah. Mumpung isih urip ayo do ngibadah, sok nek mati ben husnul khotimah. Dina iki acarane mantenan, nanggap ketoprak tanpa nyang-nyangan. Ketoprake teko terus diparingi mangan, sayang sithik jangane asin ora karuan. Ngawur ae jangan sedepe ngono. Wedang kopi rasane legi. Lho enak kok iso. Nek kelegen jare kakean gula. Wis mesti. Pak Ngatiran sampean teng pundi? Aja lali dagelane sawerana. Wat. Syukur kowe rasakno. Mayan jek mbek Pak Korsia. Ha iya kok iso. Lumayan. Ya iya lali aku kok. Enggak. Indonesia Gene iki wis merdeka. Oh iya no kok iso. Awit taun 45 presidene Bapak Insinyur Soekarno. Uripe wong cilik ngrasakno mulya. Nomor 2 Sapa iku ngel? Bapak Soeharto. Isih eling ae iku. Sembako murah uga palawija, pembangunan saben taun mesti ana. Presiden lengser utange sak Gunung Moria. Isih eling terus nak kowe. Nomor 3 Sapa neh? Bapak Habibie. Iku wis roh. Piyayine cilik Terus ahli teknologi. Timur Timur merdeka, Indonesia merasa rugi. Bareng lengser amarga didemonstrasi. Nomor 4 Simbah Gus Dur, karepe pemerintah kon tumindak jujur. Cilik gedhe isine padha ngudur, bareng alase entek petugase do nyelamur. Kaya roh ae iku kok iso. Diteruske Terus mas sapa? Ibu Megawati. Iya. Sing dijuluki Presiden Reformasi, jabat 3 tahun utang iso dikurangi. Bareng nyalon ora dadi getonku setengah mati. Trae urung rezekine kok iso. Diteruske Bapak SBY memberantas korupsi sing diutamake. Saben taun masyarakat nampa BLT, nanging sing sirahe ngelu Apa? sing Panggonem kok iso. Diteruske Bapak Jokowi, dipilih rakyat kanthi senenge ati. Bener iku. Sing dadi pejabat aja kakean korupsi, bisane mari nek wis dibuntel mori. Ngono ya. Presiden saiki Sapa? Bapak Prabowo, Bener lagi bersurate. Dipilih rakyat kanthi lantaran donga. Bener. Muga-muga Bapak Prabowo didongano, muga-muga panjang yuswa. Amin. Winginane Bu Gene ana BLT iku jatahe kanggo wong ora duwe. Bener iku. Sing ngedumi petugas panitiane, lah kok sing didumi jebul dulur-dulure. Nek nek kene bersih ra ono ngono kok. Ana BLT Gene aku ora kebagian. Sebabe apa? Jarene aku wis duwe penggawean. Genah ndagel ketoprak. Nek ana tarian omahku dinggo jujukan, wayah dum-duman aku mesti kliwatan. Kandhane senengane. Ana BLT Gene ana BLT marai rucek, sing sugih entuk wetenge wareg, sing plarat gak entuk pikire tambah judeg. Jebul sing ngedumi matane puit. Ngawur ae. Kono mripat kok ngantek 7 terus mripate sapa wae. Kok iso sing ora-ora sing mbok rembug. Wong ana udan sediluke kok ya komos-komos. Ora komos-komos piye? Lampune biar ora umum kok iso. Wong ketoprak arena ana lampune. Kandhane luar biasa tenan iki. Ii. Lampu masuk Allah Gusti Allah. Piye mbet? Lampu kok koyok meripat ya? Lampu tek koyok meripat. Lah iku loro lho. Iku jenenge lampu slongke. Berarti kayak ngerti. Ora slongke jenenge lampu slongke. Slongke, slongke. Kowe ku yo ngono kok. Niki ditimbali ning ndi, Mbet? Sing ngeroh ya sapa? Ngono ku takon ambet lem tekan kene jam pira? Alah aku mang teko kene bar isak kok iso. Ora roh dalan kene iki ya aku. Ngono ku dak takon nak wong ya kanca-kanca wis nganggo Google Map. Google Map. Oh, Google Map aku mang yo bar takok-takok kok. Oh, takon. Ning kono lho ning pasanding pertelon sing kono sing gangetan kono. Tak takoni Mas. So, aku semangat yo kringeten ra masalah yo yo ya. Heeh. Jake kenalno Mas, asmane sinten sampean? Tak kenalan dhisik ya Allah Gusti. Wong kok do madhep rene kabeh dolah opo lho cah? Delok ketoprak. Heh? Delok ketoprak? Heeh. Tak salam dhisik ya Mas. Nggih. Ngene lho mbet sik mbet. Ana apa lah ngel? Nek sapi ngono ya didadung macem. Lah terus? Lah kowe nek sikile mbok dadung ngono iku lha apa leh, Mbak? Yo nggo tenger kok iso. Oh, tenger. Niki nengeri nek aku ora ana ning omahe mbokku goleki mesti kok nek sing ana kalunge ya berarti bombet. Ya iya, Mbak. Kenal sik, Mbak. Heeh, tak salam. Assalam. Aisyah ora sah gugup wong ketoprak nganti jam 4 kok gugup iku lha apa. Ora gugup, wong kene iso do setia neng apa nenggani ngene kok iso. Mbet. Kursi ku lungguh-lungguh apa, Mbet? Lah kok lungguh apa ya dinggo lungguh bakang kok iso. Lah iku sikile kok linggih kursi. Ngawur ae wong sepuh ya ora masalah kok iso. Eh. Nek tak pikir-pikir ya ngel tengil. Piye, Mbet? Sing dilungguhno ora bokong blokono sikil dilungguhno malah kaya wong bayi. Ya nunggoni putune ndi bayi kenal Kandhane Mbet. kaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora ngono lho Gene. gulumu ku ora cengeng Mbet. Lah tek cengeng lah gene. Ngene iki lho aku nek omahku ndek kalung apik Mbet nggo. Kalung emas. Ora, Lah kalung apa? kalung rantai sepur. Ora pedhot tapi ya gulune kok iso. Kenal Mbet. Heeh, tak salam aja ganggu ah kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rene angel. Aku malah ning kene isin dhewe. Lho kok isin lha apa, Mbet? Lah piye ana wong salam do jawab kabeh lah bapak iki malah mok guyu bloko. Iki yo ora guyu, Mbet. Lah apa? Dibatin. Dibatin piye? Nah aku mau tetep dibatin wong kene. Ning batin. Walah iku lho dagelane sing jenenge Bombet. Walah, Bombet kaya jenenge wong Jerman. lho kaya wong Jerman. Bombet. Lho tre aku wong Jerman kok omahku Oh, yo ning iya. Jerman jejer makaman maksude. Kok iso dibatin iki mangil. Ya piye, Ya Mbet? Allah iku lho sing lemu sitoke sing rada endhek. Nek tak sawang-sawang malah kaya Gus Idam. Lho ngene kok kaya Gus Idam. Delok jake ndiluk. Gene. Ih. Ada apa sih? Ih, jake rada ndiluk sithik. Ndiluk. Persis bokong kethek. Iki ra bokong kethek. Kok Apa? iso? Kok iso iki kaya bokong bayi ngene kok. Diarani melon iku mamre, Mbet. Lho nak iki melon ndang genyang anak pengen molo-molo. Malu sirah iku pantes iku andeng-andeng ndak nek pipi, Mbet. Lah iya lagi ene. Sirah kok ana andeng-andenge. Atuh ngono mbok kuwi lah. Iki apike, Mbet. Atuh. Ya man rasa jungkasan kowe ya. Kowe ku rasa ngono. Kenalan? Rak kenalan. Tepangaken nami kula Bombet Saitonirojim. Ana apa lah ngel mbok guyu? Jeneng kok Bombet Saitonirojim. Eh, jeneng Arab ra entuk piye Mas Hotem? Masa iku jeneng Arab, Bet? Arab ah. Bombet Saitonirojim. Lele. Bombet. Saitonirojim. Ate mbok guyu lah gene. Lagi ndungu iki aku jeneng arep Bombet Saitonirojim. Aja sah masuk lah kok iso. Masuk iku, Mbet. Lah iya, Malah dimboi neh. dimboi apa? Bombet walab dolin ngono lho, Mbet. Tambahi sithik neh, tambahi Yasin. Ben ora barbar jeneng ta apa iku buntut sapi dawane ngono kok iso. Bisa. Heeh. Ditimbali ning daleme sapa, Mbet? Teng daleme bapak lanang. Dadi Oh, tak krewek engko. lek Nek bapakku yo lanang nek Lah iya. ibu wedok. Lah ngerti ngono takon. Kok iso. Asmane iku lho, Mbet. Ah yo yo kok iku kok yo yo. Ora ngerti jenenge. Ora ngerti asmane bapake kagungan kon sok. Aku ku yo ora roh, Mbet. Ora roh. Gak roh. Minggir. Wong ditanggap entek mangan patang piring kok ora ngerti sing di iku. Patang piring apa wong aku manggonku ning nggone kidul gerdu kono kok. Lah mbok trae mbok guwon delik rono kok iso. Bareng aku wis rene ku piringe Lah dilumpukno, iya. ape dibalekno. Mulane bapak sing kagungan kersa kok ora ngerti. Roh ta ora, Mbet? Lah kok ngerti ta ora? Ora roh aku. Ora roh minggir. Minggir kowe. Ya iya wong aku gak roh kok ya minggir. Lah iya ketoke ganteng pekok. Wong ditanggap kok ora ngerti sing kagungan kersa sing nanggap iki sapa. Koclek kowe iku. Iya, Kok wong. iso. Ora aku rak takoni gak roh. Lah iya kok iso. Lah kowe Lah aku ya padha ora roe ngono mulane maca awar kowe. kene oh, wong sok wengi ora denger sing digawe. Lah kowe yo ngerti. Kene Iya iya galakem lah. Jenenge sapa? Sing ora ya sapa? Aku lagi iki ya, biasanya dikeplak ambek dijenggung. Lah iki kok cangkem dilolok tangan gedene kaya gedang gablok. Aku ki nek ngeplak engko nek kowe gagal rutak. Alah ya ya ora apa-apa aku. Lamun nang omah stok otak wakeh kok iso. Karo takon sing apik. Gene. Maksude kowe ku takonem sing apik. Lah nek takon sing apik gene. Ayo karo kenalan sing rada nganunan. Bu. Pak. Ya Allah Gusti. Mengisor sithik angel, Pak. Alah, yo apa yo yo. Kok takon-takon kenalan sing apik kok Lah aku wis tepangan yo awasi ana Pak. Iki ning daleme Bapak Ngatiran dalam rangka iki ngresmekno bakul es iki dadi liwat bareng. Kowe tak gocoke kok, Mbet. Lah nek mbok gocok. Lah apa ngresmekno kok bakul iki lho. Lah wasi lho ana ana iklane Pop Mie. Lho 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 lho. Laris, laris. Eh aja nyek. Aja nyek ngono ku. Aku kuwatir nek apa jenenge tremose bocor. Bocor yo randah. Kok iso ndara yo kaya wong diwedangi piye. Embet. Ate embet iku. Jenenge sapa leh aku? Jenengku Bombet ate mbok celuk embet. Lah jenenge Bombet aku nek ngundang rak kangelan angger embet ngono ah. Embet mbok anggep apa embet iku? Bombet. Wong aku dijenakno jenenge Bombet wis dibancai jenang piring patang abang malah. Kok iso mbok Keliru iku kuwalik. Heh? Kuwalik. Kuwalik karo nggene sapa? Cek baleni-baleni. Lah iya aku jenengku Bombet. Bombet. Wis dibancai jenang piring patang abang. Ngono ku lho bancaan. Dibancai bubur patang abang jenang piring ngono. Kowe bento. Dibancai jenang piring patang. Dibancai bubur abang. Bubur abang patang piring. Patang piring. Lah iya ngono kok iso. Iki ning daleme Pak Ngatiran. Pak Ngatiran nggih. Karo Ibu Sulasmi. Bu Sulasmi. Ya Allah Gusti Mbet. Gene lah ngene. Wong wah ya Allah Gusti. Ate ya Allah Gusti nyebut terus. Pak Ngatiran karo Bu Sulasmi iki lho Mbet. Gene. Tak acungi jempol luar biasa. Lah kok iso? Bakul gedange iso nanggap ketoprak wahyu budaya kok. Kandhani percaya. Ora angger wong nanggap ketoprak iku. Leres Pak jenengan ora angger wong nek iki. Ana terong kecekel terong. Ha iya. Ana krai kecekel krai. Ana timun lho, kecekel timun. Kecekel timun. Ana ndas gundul kecekel ndas gundul. Ora ana ndas gundul didol iku. Lanjute ndas gundul iki yo mbok tawakno wong ngono kok iso. Payu. Pak Ngatiran iki alhamdulillah matur nuwun. Ditimbali karo Pak Ngatiran wahyu budaya luar biasa dalam rangka mantenan iki Mbet. Iki mantenan. Mantenan. Mantane sing endi? Ya Allah Gusti. Niki. Wah, ya Allah sing lanang gantenge kok kaya aku. Salaman jek enten nganten. Mas nganten. Salaman sisik nenten. Hati-hati ya Mas nak salaman karo iki. Asmane sinten? Rizky. Rizky, muga-muga akeh rezekine bar nimbari ketoprak wahyu budaya. Amin. Amin. Wajite ndi iki? Kaya modern ae njaluk wajib barang. Keri oke, saiki sing wedok. Ana cara munggah loji. Dagelane loro arek dhuwit 100 mok siji mboy arek iki Rizky. Ha iya. Matur nuwun iki Mbak sinten iki? Iki sing jenenge Mira Santika iku. Ngawur ae. Wis Mira Santika iku apa kok iso? Sapa, Mbak? Sinten sinten namine? Wo, budek kowe. Sapa? Jumadi ngono. Wong wedok, wong wedok. Tanganku kok tlecep-tlet. Nggih matur Mulane aja nuwun. suwe-suwe ndeknane ana wong wedok salaman karo iki ali-aline ilang kok iso. Mbet, Ana apa lek ngel? iki mamrak anu sing ngaturi Pak Ngatiran. Nggih, Pak Ngatiran, Lu luar nganten kok biasa. blas ra metu iki ndak bene lagi kinten nganten. Lah nek ngenteni metu lah gene. I nganten kandhane ayu Sulasmi lho dimboin le. Ya Pak Ngatiran Allah. ku wong lomo kok. Pak Ngatiran iki mau. Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti lah ya ya. Wis apa wis kadung metu kabeh bobokno neh iki kepiye leh? Nggih, anu ki dagelane engko telu mbok siji ya, Pak. Sepoteng tak dongakno muga-muga ora ketang bakul gedang, ling duwe gawe diparingi slamet, Iso ziarah nek Mekah Madinah Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Amin. Nak ketok iku lho kok ora dadi weh-wehno ya Pak Ngatiran iki ya Dede. Lah iya, ya Allah Pak Ngatiran. Nuwun sewu. Lah dikai 100.000 malah njaluk 1.000. Nuwun sewu Pak, salaman apa? Niki Pak Ngatiran. Rene sithik Pak. Aduh, Pak Ngatiran. Pak, niki dagelan mboten tarik tambang, Pak. Kaya mbok jenengan nimbali ketoprak Wahyu Budaya menika ikhlas lahir batin nggih Pak. Wis muga-muga sampean ning Bakung Gedang diparingi lancar. Napa? Ha iya, ape nyawere dikon leren bedhekan iku lah apa ya Sulasmi iku lho. 200. Kliru. Iki mik jake ya Sulasmi. Iki sing dukung ketoprak Wahyu Budaya. Alhamdulillah, tepuk tangan Bu. Niki rencang tebih. Nggih. Sing rencang caket malah mboten dukung. Iki anu Pak, biasane sampean ku yo nek ana Wahyu Budaya teko terus. Ya Allah Gusti. Oke, Ngoten. Ayo ngil bedhek pira ngil? 200. Luweh kok 100 mesti. Ana apa? Lah luweh kok 100 iku ku wekon bedhek kok, Mbet. Ya lah, iku engko nek menawa 200 300 lah ya luweh kok 100 berarti bener. Niku sumbangan. Niki nek mboten lepat. Ngeten lho, iki tak duwuke sik. Iki nek ra salah 400 500. 500. Deal. Alon-alon abu nak suwek mbok eman kok. Lah kandhane 200. kok. Lho berarti ya leres kula luweh kok 100. Iki 200 luweh kok. Ah, ya Allah Gusti, Gusti. Lagi iki lho dagelan dikon bedhekan. Gawa kowe mbet. Nggih. Wis nggih matur nuwun ya Pak. Ya Allah Pak, Pak. Aku malah Ngene lho Bu Sulasmi nek ancen niku 200 mbok wehno. Wis yo tak dongakno malah tumpuk-tumpuk ya. Amin. Pinten? 40. Pak Haji Ros iku dak ketoprak abu. Ya Ana apa alhamdulillah nang matur iki? nuwun. Nggih pun matur nuwun ah. Kon bedhek neh iki. Iki dagelan sing ora kon bedhekan dhuwit aku iki. Lah iya, ya. Dangdute dipending. Tenang, ampun kuwatir Wahyu Budaya iki komplit. Iki yo mbok kon bedhek neh yo. Dipeng kok ana isine ta ra ngil-ngil. Ah, aku ora aku aku. Ora beres kok iku. Ketoke kok ijo-ijo kaya gedangem iku ya yo. Eh, lah tre urung dikarbit kok iso. 100 iku nang ketan. 2 3. Deal. Ancen ora tau tembah kok le. Wis lah ya. Ora apa-apa wis entuk abang sing biru pek lah ora apa-apa. Yes, ngeten mawon nggih Bu. Kula sak kanca Wahyu Budaya ya matur nuwun. Ya Sulasmi leh ya ya. Wis tenang, tenang ampun kuwatir. Mas Bombet, Piye? Dikon nyanyi. aja sik ah. Ngene tak kandhani. Mbok kandhani kaya gajah mbok kandhani. Delok ah, iku lho jeng gremeng perkara dhuwit. Iku mandak wis bedhek 200 aku. Lah kandhani ngono ku. Kandhani Ngono ku ndang eno ayo. Wong yo Sulasmi ku nak maido iku nganu. Piye? Kaya wong nak adol gedang. Wong iki dalem ancen lincah Bu Sulasmi iku. Eh yo mi Sulasmi. Ibu Ya bubuh kok iso. udelem iku lho. Gene udel ku apik ate mbok awa-awa. Apik ya apik. Iki dalam rangka mantenan. Mantenan nikahan. Nikahan. Nah, nikah nak Mbak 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 sinten namamu Mbak? Mbak Vira. Mbak Kira. Kale Mas Rizky. Mas Rizky. Mas Rizky iki nikah apik, ora kaya kowe. Nek aku apa, Mbet? Nek kowe kawin ah. Lho padha, Mbet, nikah. Beda. Padha. Nikah karo kawin iku beda wong aksarane beda kok iso. Bedane nek nikah nek Mbak Vira. Mbak Vira iki nikah apik. Nikah. Hurufe. Hurufe apa wae? N I K A H. N I K A H. Heeh, ku ana werdine dhewe-dhewe. Mandek sisik, Ana Mbet. apa? Ana bayaran iki apa? Iku dikon bedhekan neh ta ora? Ora, wong kok bedhekan lah apa wong nggone. Bayaranku, Bu. Lah iki lho ora tak Matur nuwun nggih, bedhe. Bu. Nggih. Mi, mi iki lho ora tak bedhe mi. Lah. Ngono. Saiki tutupno. Iya nak aku ora tak lali-lali ya nak ngono ku. Kok iso. Mbet. Oke siap. Nikah. Nikah. Hurufe apa wae? N I K A H. Nah iku siji-siji ya ana werdine. Saiki nek N. N. Niat. Dadi niat. Niat. I. Indah. K. Keluarga. A. Akan. H. Harmonis. Dadine nikah iki niat indah keluarga akan harmonis kaya Mas Rizky karo Mbak Vira. Alhamdulillah. Ora kaya kowe dagelan ganteng kok kawin. Padha aku ya nikah, masa kono nikah aku kawin. Nek kowe kawin Mbak manten karo Mas manten iki nikah. Nek aku kawin, kawin. Lah ana werdine? Ya ana dhewe aksarane kok iso. Hurufe aksarane apa? K A W I N. K A W I N. Saiki nek K. Kulino. A. Awor. W. Wegah. I. Izin. N. Naib. Dadine kawin iku kulino awor wegah izin naib alias kumpul kebo. Lah aku ora nganten grupyoan. Lah nek ora gene wong kowe dinikahno ning gerdu ngono kok iso. Bombet. Ana apa leh ngil? Kowe ndek bojo iku kepengin sing ayu apa sing elek? Nah aku ya ora buta ndek bojo ayu. Nah aku seneng sing elek. Wah goblok nek aku ya milih sing ayu, Mbet. Jajal bapak-bapak kene takoni, milih bojo ayu apa sing elek jajal? Pak nun sewu sampean milih bojo sing ayu apa sing elek? Kandhane milih sing elek mesti. Lah ya milih sing ayu no. Ora buta. Kok iso milih sing elek? Heeh, elek lah nek loro. Oh iku ora padha wae. Ora, ora. Ora. Nek aku ora buta ndek bojo ayu. Heeh. Wong ayu iki ono mayoritas 99% bakale cemplung neraka. Wih, nek koyo kiai. Lah nek ora gene kene, oh pondok lele. Pondok endi, Mbet? Pondok Ramadan sesuk iku lho kok iso. Oh, pondok Ramadan. Iya. Saiki nek ayu mlebu, mlebu neraka. Nek elek ya tetep swarga. Mulane bahagialah orang-orang jelek seperti saya. Bahagia orang-orang jelek, nek orang jelek pasti masuk surga. Surga. Kandhani. Ora buta nek bojo ayu nggo apa? Saiki aku tak takon ah. Atik takon lagi ngene. Mbak Vira iki elek apa ayu? Mbak Vira. Takon Mbak Vira? Aja Mbak Vira. Lho Mbak Vira iki ngantene conto nganten kok. Sing tukang adak ngono lho. Adak nek mbok takono aku ya roh ah. Kok aku nak jawab elek malah ra dibayari. Sing adeng ku Kang Darmin tak kandhani. Yo. Men Darmin, kelek lah yo men. Kok iso mbok takono sapa? Kang Darmin. Kang Darmin iki Mbak Vira. Mbak Vira. Ayu ta lek kon aku jawab elek. Engko aku ora dibayari. Engko nak jawab ayu, mosok aku ditanggap tak dongakno cemplung neraka. Lah iya, kowe berarti tak ndongakno mlebu neraka. Ya Allah Gusti iki mangko omongane bayar rang piye lah yu. Lah mbok saiki Mbak Vira iki ayu apa elek? Mbak Vira iki piyantune Mbak jenengan teng pawon riyen, Mbak. Ben gak dungu ngono. Jawab abet. Iya iya. Mbak Vira iki piyantune kadang ya ayu, kadang ya elek ngono. Ora ana ah. Kok kadang ya ayu kok kadang elek. Nek ayu ya ayu nek elek-elek. Ngono ya. Ya. Oh ya apa iki mangko omong ngene lae cah-cah. Mbak Vira iki ayu apa elek? Mbak Vira iki piyantune ayu. Ayu ngene. Berarti nek ayu mbok dongakno mlebu neraka. Hehehe urung bar ya untuk ngomong nyok munyok. Kok urung bar iku? Lah iya jane ayu mlebu neraka. Iya. Gandeng gelem nanggap ketoprak Wahyu Budaya nyenengno wong akeh, masyarakat akeh untuk apa untuk barokah Gusti Allah akhire munggah ning swarga. Oh alah. Oh bar disawer tak dongakno ning neraka apa ora bento piye. Alhamdulillah, Mbet. Alhamdulillah. Iki pancen ya wayahe ya kadang udan kadang terang. Terang. Iki udan bukan suatu halangan. Iki adalah suatu rezeki. Amin. Katur panjenengane Bapak Ngatiran dalah Ibu Sulasmi. Pak Ngatiran. Muga-muga sak bubare nimbali ketoprak Wahyu Budaya ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Haji Ruslan Hadi. Bapak Ngatiran dalah Ibu Sulasmi anggenipun dodolan gedang sayur-sayuran sak piturute muga-muga diparingana barokah. Amin. Diparingana istiqomah. Amin. Putrane Mbak Vira karo Mas Rizky muga-muga dadi nganten sing sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga ndang diparingi momongan nggih Bu nggih. Kanthi dungane sedaya anggota ketoprak Wahyu Budaya. Nah iki udan iki senandakno keluargane Pak Ngatiran iki adem ayem penggalihe. Amin, amin. Kaya drese banyu sing ciblok iki muga-muga kaya drese rezekine Pak Pak sinten Pak Ngatiran. Heeh, kaya ngono. Alhamdulillah mbok gawe iki ora mung cukup sampean karo aku. Terus ana kancane ngono? Wah, iki ana kancane lho. Kancane sapa? Wah, sing tukang adang mang piye? Kang Darmen ya ora no. Nek menawa Kang Darmen ora wong kancane ya jenenge Mas Nyoman. Mas Nyoman. Iki kan suwe ra tau ketemu awake dhewe. Wis muga-muga iki do diparingi barokah. Amin. Ya Allah Gusti Pak Ngatiran udan-udan ra gelem ngaup. Lho mbok kon ngaup ya sing nanggap kok iso. Pak Ngatiran nek kudanan hati-hati lho. Nek jamur engko ora. Kok iso? Ngaleh ngel. Ngaleh. Ngaleh. Ha iya, lho sapa sing muni lha iya mang? Lah ora cetha iki ngasutem piye? Lah ya kaya ngene iki lho. Gene. Kowe sentimen karo aku. Lho nek sentimen lah gene. Mang ora ndang motokno. Lho basa udian ngono motokno raimu iki lho. Mulane iki ku mbok ya sing pinter sing cerdik. Kok iso lho? Iso. Lah nek ora gene wis ngerti wayah udan. Mbok ya ngono ku njaluk katoke Pangatiran untal-untalno gendeng kono. Lah ben piye? Ya ben nggo tambak udan ngono. Ngawur tambah udan kok. Lah aku ya roh mam ning dhuwure Pak daleme Pak Ngatiran. Heeh. Roh apa? Iku mam ana ndher karo katok ning nggone dhuwur payon. Dinggo nambak udan. Lah anak iki lho. Ora. Lah dinggo apa? Iku katoke Pak Ngatiran karo ondere Bu Sulasmi digondol tikus. Tak ngono tanggo tambak udan ngawur ae. Berarti ambune ra karuan ngono kuwi. Kene Mbak sapa iki mang ya? Mbak Vira. Mbak Vira, Mas Rizky. Mas Rizky. Aku basa ro jadwale kok, Mas. Piye? Aku kudu balik mulih. Iso balik lho. Dikandani kok. Lah nek kok iso balik mulih apa lha apa? Kowe roh Mbak Vira apa ora? Ya roh ah. Mau Mbak Vira ning kene. Mang ning ngarep. Nek ora ning ngarep aku ora ngarep metu iki mang nek ora mulih ndekne. Lah kok iso ngono mlebu. Ya ora ngono lho. Iku mantanku. Ngene lho, Man. Yo, yo. Pak Ngatiran karo Bu Sulasmi iki termasuk apa kuwi jenenge pandemen. Pandemen to? Ketoprak Wahyu Budaya. Wahyu Budaya. Ah, luar biasa. Tung kulon Pak Ngatiran rawuh. Pak Ngatiran rawuh. Tung kidul Pak Ngatiran. Tung lor Pak Ngatiran meh. Iki tung kulon Pak Ngatiran. Tung kidul Pak Ngatiran. Duwe gawe. Ngono. Nimbali ketoprak Wahyu Budaya. Padha ae. Melok dongane kalau benjane Pak Ngatiran. Ngatiran sing pundi to? Ha sing sing brengose kaya pager kecamatan kae lho. Lah, Pak Ngatiran kula badhe ndongake sampean nggih. Ndongakno. Heeh. Apa ndongakno kowe? Ndongakno. Wah, lah kowe ndongakno awakmu dhewe murat-marit ngono apa ndongakno wong lele. Iki ditanggap. Mbah elek-elek didongakno. Ngono. Donga iku ya aja elek-elek. Donga iku sing apik, tumrape Pak Ngatiran karo nganten loro. Ha ngono lho. Kabeh. Goblok. Sing penting keluarga sehat kabeh. Amin. Amin. Lah ngono to? Iya. Pokoke tambah sehat kabeh. Amin. Rezekine tambah akeh. Amin. Nanggap ketoprak Wahyu Budaya meneh. Amin. Kaya panjake ya ngono apike. Apik kabeh. Wayange ya apik. Jos kepruke ya jos. Oh, ganteng-ganteng. Apa neh tamane ayu-ayu Mas. Percaya. Dagelane aku tok. Lah aku karo Bomblo. Lah mbok ngurusi kowe lho apa? Ke alup-alup aku ndang modar. Sing modar sapa? Lho mbok sing penting aku ndongakno, aku engko ben melok neh ngono. Karepem kowe mau melok apa ora? Masa kowe blok kok. Wong telu iki nek iso kudu sing rukun. Rukun lah. Kudu rukun kabeh. Ngono. Rukun lah. Lah, kudune rukun. Bombet ya rukun. Rukun. Nyoman ya rukun. Rukun. Kabeh wong telu kudu rukun. Rukun kabeh. Rukun. Kaya panjenengane Pak Ngatiran ki nglumpukno sanak kadang sedulur. Aja nganti do pisah. Bener aja. Dulur. Iki ngibur karo dulur-dulur. Ndi kuwi? Sambung. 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 Sambung napa sambung, Pak? Sambung nggih. Sambung, wah. Alhamdulillah. Sambung. Leh leh ngomong karo mangan, Pak nggih. Oh. Kijeng Kijeng mireng. mireng. Gudril 88. Oke. Wah, Wahyu Budaya luar biasa, Pak. Jenengan Lah. suni gending napa? Mas Gudril, Mas. Lah. Walu. Ya. Agebet. Nuwun sewu anu panjenengane Pak Ngatiran pinarak ingkang sekeca nggih Bapak. Nggih. Lah. Menika dipun aturi. Lah, Siap, ya Pak nggih. joget nang ngarep no. Iku angger jagunge urung tek ya jeh ngono iku. Kok isih tedas ya? Ya isih ah. Oh, mbak iki luar biasa. Gene kok luar Najan sepuh lho. Wis penting Oh, doyan sak anan-anane niku. Apa ae? matur nuwun, Bet. Nggih matur sembah nuwun walah diparingi rejeki. Amin. Ya Allah Gusti. Lah. Ya ya. Pancen kahanane ya wis Ora wayahe. ngono leh. Dan. Ngel. Gene. Lah iku malah kudungan ngono malah kaya gedang diimbu. Ancen yo ngene iki lho. Lah sing kae nika ya daleme Pak anu, Pak Ngatiran sing nika nggih. Warak waduh. Alah bermampir takok. Ayo bar mampir entek patang piring ate tas. Bu, susu anget, Bu. Lho. Lah pe lah apa di dalam? Lah iku kan warung. Gas entek kok. Iya. Yuk diaturi Godril 88. Jagung entek teplak-teplak. Surya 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 lupa Senang aja mung mandang golek ono, golek ono ngendi omahe ya Mas ya, kijing miring ya Mas, kijing miring mata kuningan tak lali-lali tansah kelingan, kijing miring ya Mas ya, kijing miring nandur sura banyune agung yen ra weruh ning pinggir bingung aman aman ego mandung nyentran giling ombo sisine tega nyawang ra tega nundung eling ana, eling ana kabeciane. Iki mau apa kuwi jenenge 8.10 sampun diaturi kijing miring. Iki memenuhi permintaan, Bet. Permintaane napa? Panjenengane Bapak Ngatiran Pujaningsih. Pujaningsih. Ya. Diaturi enten orjene napa mboten? Jenenge ana apa ora ya? Nggih pun nuwun Eh, sewu mantu. Pak Ngatiran dipun gantos nggih. Gantos napa, Pak? Orjene sampun mantuk. Orjene pun payu kok, Pak. Jauh. Mantuk payu. Udan-udan ujung wedi nek kesedhok. Paring pangapunten nggih ingkang kathah. Heeh. Kahananipun dipun anu napa monggo. Wah, Kak. Eh, digantos lagu wow ngoten. Ngawur. Pun. Napa Pak? Saya monggo. Napa? Alah rasa isin isin ngono isin. Ya Allah Gusti. Monggo Pak, ngatiran napa? Sing sae. Napa? Ngagem orjen niki nang ngagem anu. Orjene payu e. Ditutup bar kudanan kok iso. Pun matur kali Pak Ngatiran. Kan sing kagungan kersa ikhlas piyambake. Alah, kayak diceluk ora wani, Monggo, Pak. ora wani rene. Gentos mawon, monggo. Gentos napa? Ayuban sampai gunung Damsari, monggo napa? Puyung, Alah diceluk Jambu alas, jambu kluthuk. Jambu Alas, Jambu Tambursari, kluthuk. monggo. Lah jambu alas nggih enten jambu lho. alas nggih saged. Heeh. Jam. Jambu. Nun sewu Jambu kagem Alas. orjen-orjenipun sampun anu. Jambu alas munggah napa, Mbah? Ah, munggah kembang rawe. Lah aku ndeknane bar mangan kembang rawe gatelen nilat kowe, Kang. Lah nek sing brontok kene. Mulane iki nganti brondoli kabeh. Pun dipun aturi Saged, anu Pak, langgam saged. ngoten nggih. Langgam. Damsari Pak, monggo ya diaturi. Nyidam sari. Orjene payu lho kaco. Langsung mawon. Upama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari. Upama sliramu margi wong ayu aku kang bakal ngliwati. Ayo Dek Bombet. Sinajan lintang elokung semono janji prasetyaning ati. Netra Rina Rasa rasane griya midra jagat raya elingono ukir lan samudra ora ilang memanis. Aduh dadi hati salawase. Nal Tak kira tau wis kok iso. Ya ya. Cek endi? Eh. Aku kok mbok pulak-puluk terus lengel. Ayo, Mbak. Nalikane ro ing dalu hatiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku. Nguyuh. Larane lara ora kaya wong kang nandhang boyo mangan ra doyan rajana dolan ning omah bingung duwara wonten ati do kusumayu apa ra drana sawangan iki awakku sing lemu klopo muda leganono kon kunandang bronto witeng pari dimen mari wono kula ati ati nyolong. Wis Angger udan-udan iki lho kok ya kaya kerupuk. kandhane. Lah ngono ku malah aku seneng semangat kok iso. Aduh kusuma ora krasa apa pandega mbok balung janur bareng usada nggon aku nandang uyung. Masalah. Sing gurinan ngalah kaya wong uber maling. Ora ngono lho kompake kok jan kompak. Ora kok kompak ketoke sentimen aku ngantek menggoh-menggoh kok iso. Sesuk nimbal ayo adoh. Nah iya sesuk nimbal nang adoh sesuk. Ya nyuwun pangapura karo panjenengane Bapak Ngatiran sak keluarga. Sing jenenge manusa iku ya ana keluputane, salah lan kurang ki panggonane manusa. Al insanu mahalul khata wan nisyan. Maksude Apa kowe? Ora roh. Ya Allah Gusti. Ya manusa ki panggonan salah lan lali ki sengene manusa. Heeh. Mergo iki lakone pundutan saka panjenengane Bapak Ngatiran sak keluarga. Muga-muga sak bubare nimbali ketoprak Wahyu Budaya diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah. Amin. Muga-muga iso turah ziarah nek Mekah Madinah. Amin. Pengantin berdua menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Muga-muga enggal diparingi keturunan. Amin. Lanang wedok iku mung titipan, kabeh karek gula wentahe wong tuwa. Dadi anak wedok dadi anak sing salihah, upama dadi anak lanang dadi anak lanang sing saleh. Monggo, Gus. Nggih. Nggih. Teng pundi? Giri napa niku? Giri Gunung. Pura. Pura, pura, pura apa? Niki rohok. Rokoke menika rok. Nggih Oh, niki iya iku. bagiane Kanggoke apa ora? Panjak dalem. Kanggoke apa ora kuwi? Lho nggih kanggo. Wong niki ring maringi penjane Pak Pak Ngatiran kok. Oh, iku mang tok bedhe sak sore utuh kok. Lah nggih wong niku wau bedhekan Wis lenger. buka nyang mburi. Dalem Buka nyang mburi. nggih. Damar mancung. Nggih. Ayo enggal digerak nggone mlaku. Sebab kowe bakal tak jaluki sabiyantumu. Pripun? Mengkone setemeka tegaking plangkaning pusaka. Nggih. Kowe jogo-jogo sak jabane, Nggih. aku sing mlebu. Aku pemprih kepengin nyolong pusaka. Nek menawi ngoten mumpung dereng kasaputing latri, Bro. Sewengi. Oke. Aku iki jane ya wis ngerti, Mbok. Nah. Yen aku iki dadi gantine bapak. Lah iya to. Ngumpati simbok karo adikku Untari. Nanging yo kepiye yo, Mbok? Urip ning desa yo kaya ngene. Lah pancen Saben isine yo dina, adem. yo ana pocokan yo ora. Ayo to. Aku ki nganti bingung. Nek aku jane yo kepengin kepenake anak-anakku nek kok yo uripe ngene yo yo. Mesti wong tuwa kaya ngono nanging kepiye kahanane yo kaya ngene, Mbok. Saiki simbok Aku wae. Nanging ngene lho, Mbok. Jenenge bapak yen kuwi dadi prajurit. Hah, ora serasa jagat bapakmu. Aku wis semua mikir marai tambah susah. Aku pengen takon kok, Mbok. Dadak takon bapakmu sing wis ora ana iki ngopo to, Le? Ngene lho, Mbok. Aku iki kepengin kaya bapak. Iso dadi prajurit lho. Nek dadi prajurit, aku ora entuk gawean. Mengko iso nggo nyukupi simbok lawan adikku ora kaya ngono. Ya ngene kok, Le. Pancene ya ora iso dihapus. Heeh. Nek dhisik simbok ya ora entuk kepenak, uripe kowe isih cilik-cilik, ya toh? Pancen bapakmu ngono ya nang tegae nang kutha raja kono dadi prajurit le. Tunggane perang le. Rut tunggane ning menangan jane. Ning bareng meno kok nyelot tuwa aku ya Le ya. Kok dadi kalah le bapakmu. Oh, dadi bapak iki matine ya klambi negara. Dadi rapi negara ora apa-apa, Mbok. Ya aku terus ditinggal iki terus piye le? Ora ana sing ngopeni aku. Aku ditinggal mati kok susah aku setengah mati to le ngopeni kowe wis gede-gede. Ning ya ora apa-apa pancen pestine kaya ngono ya Le ya. Ora iso digetuni. Kabeh iki ya wis mung cukup kaya ngene iki anggone bisa ngomong karo bojo lan anak. Ya ora apa-apa lah kowe ngopo karo bapakmu? Ya aku kepengin lakonake simbok. Aku Ya. pengen niru gawean saya-saya Lah. iso dadi prajurit ana ning Aku kutha. ora mbok tinggal le. Tak tinggal sedina ora dadi apa no, Mbok. Yen wis entuk gawean aku rak mulih. Yen to, yen ki durung karuan lho le. Kok aku mbok tinggal suwe? Lah piye sih kok ning omah dhewe ora ono kancane le. Ya Aku karo ora tari adikku. Tak dadi apa to, Mbok, Mbok? Mbok, Piye le? aku rak wis kandha yen aku cukup ning desa ya ngene-ngene wae. Ya pancen. Ah, kuwi. Pancen jenom iki ancen ngunggur Ya. bukti ya le. Ben iso uripe luwih penak. Mbok menawa iku dadi dalan lan rezekiku. Tenan. Iso kepenake simbok lan adikku. Ngapa coba tinggal mati kowe bapakmu ya le aku wedi kok le. Ora mesti budidaya kok, Mbok. Ngene ya le. Nek pancen ki wis tenteke ngatimu kaya ngono, tak gondelono ya to. Kowe ya tetep nang. Tetep nekat. Ya wis ora apa-apa le kabeh kanggo kamulyan. Wong kowe ya ora mung cukup karep ijen terus, bakale ya omah-omah ya to. Ya wis ora apa-apa ning kepiye adimu le. Ojo kondo adikku no, Mbok yen aku lupa golek gawean. Ora tok kondo le. Ora entuk engko adikku malah sumusul kelawan aku wah cilaka. Wis ya wis ya. Aku ora janji. Iki wae, Mbok. Ya. Hati-hati ya Le ya. Aku pengen gawean. Mbok sing sabar. Dongamu sing tak jaluk ya, Mbok. Kamu tak goleki anak ndak? Aku masak lho, Mbok, ning Wah, mburi. aja masak mau. Heeh. Masak apa, Nduk? Aku ngeleh lho kok wetengku. Enak sambel ayam goreng to, Mbok. Ya aku ki mau digolek-golekke jajan ngono apa piye ning pasar. Aku tambah ngeleh ngono, Nduk, Nduk. Top lho, Mbok. Ya, biar wong ora Kok dhisik to, Mbok? santen. Sing mbok iki ning omah mbok tinggali pasar, mbok tukoke jajan-jajan apa ngono. Tiwa-tiwa apa-apa ngono, Nduk, Nduk. Mbok, Apa kok tingak-tinguk? Kakak iki mau masak apa coba? Aku ngeleh wetengku. Kok to, Mbok? Aku kok ora enak atiku iki. Kakang Untara nang ndi to, Mbok? Lah, Iki mau jare ngeleh, aku tak masak. Malah macul kono lho ning gone lek-lekmu. Alah wong ora ono lho, Mbok. Aku jikokno sego aku tak mangan. Mo, yo mangan bareng karo Kakang Untara to, Mbok. Kakangmu ditinggal wae rasa mangan karo Aja to, Mbok, Karo simbok mesakne to. Kakang Untara iki malah ke nyamuk. Aku ora tok ngomong. Piye, Mbok? Kakangmu kondo nek golek gawean. Ning aku ora entuk ngomong. Golek ngomong kok aku diamuk kakangmu. Piye, Mbok? Hah? Kakang Untara nang ndi, Mbok? dhewe. Kono ana ngelune simbok. Ora penake simbok sapa sing ngrumati. Ya mongko aku bali, Mbok. Tak goleki kakangku sing Aja. Tari, aja. Mbok, aku ki ra iso adoh karo kakangku, Mbok. Wis ta mengko ndang balik. Ora usah digoleki. Heh? Ana simbok wae ning omah. Kakang. Eh, lunga tenan ta, Mbok? Iya. Ya wis aku. Mbok, aku tak nyusul kakangku ya, Mbok. Aja, aku simbok wis ngomong. Aja ya aja. Lah apa sampean ki ra mesake aku adoh karo kakangku to, Mbok? Malah aku pesake lah nek kowe kok ning kono ana bocah lanang-lanang sing do mendem malah kowe kok Ora to, Mbok. Pokoke aku nyusul kakangku ya. Jroning atiku bisa Ewa senono, bapa sangga langit kandha kelawan aku, kang supaya aku nyuwun bali pusaka Kyai Tarawelang. Sing iki dina diasta dening Kakang Suryadana. Nanging iki dina Kakang Suryadana wis ora dadi patih meneh, malah kapara Kakang Suryadana wis dadi lakana ing Tripura. Yen ora kula kula nyuwun baline pusaka Tarawelang. Yen ta ora diyenehke aku bakal entuk kidul petunjuk. Yen ora aku bakal nggunakake cara nista nanging utama. Bakal tak cidra pusaka Kyai Tarawelang. Sopo kowe nisiki lakmu? Aku iki arep nyolong Kyai Tarawelang. Piye? Dadi kowe iki maling? Banjur kowe apa ndawuh aku maling? Lah iki wong kowe kandha yen to kowe iki arep nyindra pusaka Kyai Tarawelang. Nanging durung kelakon aku nyolong Kyai Tarawelang. Wis mikir bae. Ora iso. Budakku saka omah wong bedhake aku kepengin nyindra pusaka Kyai Tarawelang. Jebul iki ya padha malinge. Pancen bener ora tak silake. Ning bedane aku lanang kowe maling wedok. Ya ora apa-apa. Wis mikir bae, ora patut. Jatuh aku maling, nanging aku maling kang utama. Kok iso? Mergo rikala semono wong tuaku ki kandha nglawan aku. Kang supaya nyuwun bali pusaka Kyai Tarawelang. Aku ora ide mbok kuwi pawatan kuwi gatine. Kurang ajar. Sapa kuwi dhisik nyolong Kyai Tarawelang kuwi keng bisa andarbeni. Oh, eh ora iso. Lanang wadon arep do ngopo kowe? Semaput iki. Gedung gletak kabeh ora duwe daya. Iki luwih becike tak lebone pakunjaran. Sayo, tak getel lebone pakunjaran. Upama tak arani rondo kowe ya mesti ora trimo. Mratelake tembungmu ki yen to pratandha isih perawan. Yo kari sing Nyatane ngarani, Mas. tembungmu sambel diduliti, yen ora ngandel nyoh tiliki. Aku isih perawan ting-ting Kakang. Sambel diduliti yen ora ngandel nyoh tiliki. Aku yo wangsulan. Lah terus wong Tali dipangan rayap. Yen aku ngerti mesti bakal girap-girap. Heh. Sik, lho kok iso kowe iki ngerti girap-girap? Iya, wong aku ora tau ngerti rupane, apa meneh jenenge. Yen kowe iki ngerti rupane, roh rupane, mesti kowe iki bakal takok tunggale. Mesti wong lanang kuwi apes nang ngene pengarepane wong wedok. Lah kok Sendika bisa? dawuh tak Lho kandhani. tembungmu kok malah Lah sangsaya kok lantur. ora? Endang Safitri. Lho wong lanang Endang kuwi digoleki apa to? Baroto, Endang Safitri. Safitri Endang Baroto. Endang ya ora apa-apa. Kok jenengku Endang Ya, Sawitri. lho kok wae. Safitri, Endang, Iya, Cengengesan Kakang iki. Baroto. Lha apa aku ora entuk guyu mergo aku iki seneng lho Kakang Baroto. Ora bloko. Yen tak empet aku ora kuat. Yen aku ora bloko ya kok eman-eman. Ya ora usah diempet to Kakang Baroto. Yo, Ora kene. kepenak yen diempet kuwi. Tenan kuwi. Iya. Ya diblakake wae. Bloko wae aku tresno karo kowe. Wah, Aku tresno karo kowe malah get-geti wong iki. piye? Piye? I love you. Aku cinta padamu. Wih, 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 wih. Kuwi tembung terenge. Tembungmu, Kang. Yo, yo, yo. Tembung mentereng I love you. Zamane wis digitalisasi. Yen ngono tak wangsuli yo Kakang Baroto. Endang Safitri. I love you too, Kakang. Apa kuwi? Aku cinta padamu, Kang. Kuwi artine. Iya. I love you tukang. Yo, I love you too. Kang. Tuh. lha apa kuwi jenenge tukang? Tok anggap aku tukang. Kowe iki gelem apa ora? Wis tak wangsuli Yen kebacut, aku padha aku lan tresno karo kowe. sampean. Yen kebacut aku sekondo tresno karo kowe, semono kowe nampa marang tresna. Iso. Mergo wiwit pisanan nalika aku ketemu ing gedhong pusaka, ing kono atiku wis duweni rasa karo sampean Kakang. Rasa apa? Ya rasa seneng. Tak kira rasa dobel dadi rasa-rasa. Oh, kowe iki lho Kakang Baroto. Mama Nesmu Kangmu Jiwat. Gawe ruciteng yale. Lagi sepisan iki aku cedhak karo wong lanang lho Kakang Baroto. Jebul kok kaya ngene rasane atiku, Kang. Cara apa kang sinadya? Umpama Taratamtu tatu ruti. Ngapusi wae iki. Mergo aku kuwatir karo sampean. Kuwatir Yen piye to lho, sampean kuwi ana ing pengarepanku, sampean kandha tresna lair batin. Nanging yen to sak mburiku sampean weruh bocah wadon sing ayu, ayune ngungkuli aku njur sampean kepencul. Aku kuwatir. Kakang Barata, Moh ora adil. lah kok ora adil? Kowe iki karo aku wis padha tresnane. Nanging kira bisa mbuktekake yen to ngimbangi rasa tresnaku karo Apa kowe. kudune tak buktekke ana ing Yo mesti pengarepanku? kudu ngono. Yo, yen kaya ngono bakal tak buktekke Kakang Barata. Kanthi Mergo cara apa iki nggonmu mbuktekke? Pancine udan rimis-rimis. Ayo turu bebarengan Kakang. Moh nek turu tok aku moh. Jare kepengin bukti wis arep tak Nek mung buktekke turu ki ya ora bisa. Kakang Barata. Rasan ta mapan ning pakujaran kene. Seneng atine Kepenak Kang Mbok. Katone kerasan Di. Seneng atine Di. Bunga ya. Sing kleru niku mboten kula. Lah kok bisa piye to Kakang? Kenging napa kula dipapanke wonten ing pakunjaran, malah kapara dikancani bocah wedok sing ayu. Pawane kuning nemu giling pindho mas kang sinangkling. Mula kuwi sampean kerasan Kakang. Ora usah ditakoki aku mesti kerasan. Mesti seneng lho Kang Mbok. Jebul malah kerasan Di. Ngaten iki mboten mangan pendak dina pendak bengi kula nggih betah. Kaya ngono to. Nggih, kula nyawang nyawang sing katresnani pun parek kula. Prek pecah. Napa? Prek. Ya ora bisa kaya ngono. Sebabe apa kok betah ra mangan? Apa sebabe? Aku lagi nyawang kowe serem kok parek. Guyu nek kowe. Di, jebul kleru Piye, Kang anggonku Mbok? mlebu ing pakunjaran kene lho, Di. Kok ngono? Lah kawit mau aku kuwi kepengin ngluwari Kakang Barata saka pakunjaran kene. Kusumaning ayu. Lho jebul malah dheweke kerasan mapan ana ing pakunjaran kene lho. Lah iya. Kakang Barata. Kok panjenengan saged kraosaken yen kula kula niki krasak mapan wonten ing salebetipun pakunjaran. Lho, kasut nyatane kaya ngono kok ya. Kowe dhewe kandha kelawan aku yen kerasan mapan ana ing pakunjaran kene. Nggih, sawetawis. Bebarengan karo Endang Sawitri kae. Lho ya Nggih, jeneng Ayune denok debleng, blengah-blengah kaya sapi Brahma kaya ngono kok ya. Wah, banget senenge Kang Mbok. Ya ora Sapi apa-apa, Brahma niku sapi sing pripun? Brahma. Sapi lemosin ya ora apa-apa. Lah niki Endang Sawitri Ora niki kok Endang Sawitri. kados sapi Brahma. Nek nek panjenengan kekalih kados napa? Kaya apa Kakang? Lho kok malah guyu panjenengan? Kakang Barata, cetane tekaku ana ing pakunjaran kene iki aku kepengin ngluwari sampean Kakang. Keluar kula. Bisa. Asyik. Ning ana syarate lho Kang Mbok. Piye Di? Ala Kang Mbok ya ngerti dhewe ngono. Syarat lakon mboten duit. Lho. Kang Menawi apa kula sak- duit? Duit. Sebab duit kula mboten pati duit. Lho, yen to duit ki aku wis duweni. Bojo sing berak, eh. Aku ora butuh duit. Sing tak butuhke iki mung kowe, Kakang. Oh, iku lho cocok. Kusumaning ayu. Ora percaya ora butuh. Kula nelaken agung panuwun parandene panjenengan badhe ngluwari kula saking pakunjaran. Gandeng kula niki enten kancane. Kula mesake kalian Endang Sawitri. Upami kula dipun luwari, Endang Sawitri mboten dipun luwari, nggih mesake. Oh, ora iso. Ora iso to, Kakang. Oh ya bener kowe, Di. Sing kepengin tak luwari iki mung kuwi, Kakang. Nah, Aku ora iku kepengin cocok. luwari karo Endang Sawitri. Nek ngoten dosa Jane yo apa Endang Sawitri? Kula mapan teng pakunjaran selaminipun urip niku kula nggih gelem. Mapan Ndoro Piye Endang Sawitri? Ingin menapa namung Kakang Barata sarasa ingkang dipun luwari wonten ing pakunjaran. Ing tamangka kawujudanipun menika sami lho Ndoro Putri. Mergo cetane ngono, aku tresna kelawan Kakang Barata. Piye Kakang? Sampean gelem apa ora tak luwari? Sampeyan kersa kalih kula kleru. Nanging ana syarate kudune sampean gelem dadi bojoku. Lah cocok. Kakang Barata. Piye Kakang? Aja lali karo janjimu lho, Kang. Endang Sawitri ning kene wae. ya ora nyerat ya dia. Sajake sajake jual mahal. Kula saged mangsuli. Piye piye? Piye Kakang? Pun nggih lan boten kula nampi dhateng tresnanipun kusumaning ayu. Pampun kula dipun luwari langkung rumiyin kalih Endang Sawitri. Oh, jaluk diluwari karo Endang Sawitri. Wigatosipun kula mesakaken kang Endang Sawitri. Ya wis, nanging kudune kowe janji kelawan aku. Sakwise tak luwari, mongko kowe kudu gelem pek bojo kelawan aku lho, Kakang. Kula janji mboten badhe nyulayan. Tenan aku sih ta ora, Kang Mbok? Saugel kula dipun luwari. Ya wis. Iki Endang Sawitri diluwari. Katone ora ngapusi kok. Ya wis mesake. Ayo padha diluwari bareng-bareng, Di. Ayo. Kok sepi. Nyuwun. Kowe Prabu. Monggo. Katiwasan piye? Bocah ingkang mapan ten pakunjaran sami bobol. Bobol. Nggih. Sopo sing bobolke? Ah, kula nggih boten mangertos. Kowe kudu tanggung jawab. Oh, ngaten nggih. Sebar bayo ratus kowe mati. Adi kowe Endang Sawitri. Jebul mlayu kok banter tenan. Banjur aku karo Endang Sawitri. Ora nganti musuh dinane aku arep golek sul karo adikku Endang Sawitri. Ayo. Nganti tepung bunga. Aku golek aku. Kakang Utono. Apa kowe? Aku anggon. Nak kowe durung marem nggonmu rangkul karo aku. Rangkul maneh ora apa. Rumangsaku sampean ki mau kakangku lho. Heeh. Sopo sak tenan iki salah? Aku Untari. Untari. Iki bener. Apa paijenan? Aku ki golek sedulurku. Ah, aku ditinggal. Kowe durung duwe bojo. Durung, sek perawan iki kakak. Heeh. Perkara goleki sedulurmu gampang. Mengko tak kancani karo aku. Tenan kuwi kakak. Tari, Piye pancen kakak? kowe durung duwe bojo, Heeh. aku sak isih mangerteni karo kowe. Karo aku. Apa kowe nampa? Iya kakang, aku sanggup. Nanging ana saranane lho kakang. Saranane opo? Sampean kudu golek mesuke aku lawan sedulurku. Cara Heeh. pancen kaya mangkono ayo. Lah kowe. Tenan ya kakang. Ya ayo kakang. Aku Nami kula Untara. Untara, lah kok bingung ki sebabe apa? Coba bloko kelawan aku. Kula menika badhe pados pendamelan. Golek gawean cocok ketane iki. Lah kula niki mboten ngertos. Jiri kula niku pundi? Wah, katon sing gedhe jarene. Balane kula bingung. Kaya ngono to. Ya wis, Kakang Untara. Ning kene aku bakal sabiyantu kelawan kowe. Dengan ngentos sinten to? Ditepungke, aku Suryawati. Putra dalem Kanjeng Rama Suryadahana. Tepungke di aku Suryorini. Iki uga ijo, iki uga kalebu putrane Kanjeng Rama Suryadahana. Kuwi bener. Aduh, pangapunten nggih. Ora usah kowe dadak njaluk pangapura ki ngopo to? Wong kowe ya ora luput kok njaluk pangapura. Nggih, kula niki pengen pados pendamelan wonten kula. Napa wonten to pendamelan kangge kula? Isih akeh. Kakang Untara, sampean yen to kepengin golek penggawean, bakal tak wenehi penggawean Kakang. Estu. Lho kuwi tenan ya, Di. Heeh, bener ora. Ya ana ana pitokone lho, Di. Napa niku ning arta bondo donya kula mboten. Iki kanggo apa aku ora butuh dhuwit bondo donya. Pitokone kuwi mung siji Kakang Barata. Yen to kowe bisa mateni kelawan Kakang Barata, mongko sampean bakal tak wenehi penggawean Kakang Barata. Nggih, saku apa ora? Namine Barata. Kakang Barata. Mergo dhewe wis njenjani janji. Wis gawe pinggeting atiku. Nggih, saku apa ora? Nggih, kula sagahi lho. Nggih. Wis, yen kaya ngono, selakake kono paten ana Kakang. Hati-hati Kakang, hati-hati. Sampeyan ki kok ninggal aku to, Kakang? Jare mbung duweni Teko-teko kok kelakon. Gandeng. Arep lanang liya. Pancen aku ki durung duwe bojo. Lah kae sapa kae? Iki ngono kakangku sedulurku. Heeh. Kakang aku ki kangen lho, Kakang. Aku Anggoro. Anggoro. Lah kok nganti iki mau bareng karo kowe apa? Kakang, jane sampeyan iki isih Joko apa duweni bojo? Lah kok nembung tresna kelawan aku? Wong aku ya isih prawan. Aku ya mo yen aku cari wayon yen duweni bojo. Aku ya mo ya Di. Nah, piye? Ngono. Ora sama aku teko-teko nang bocah wadon. Hah? Gandeng renteng rangkul-rangkulan karo sampean. Ngakune isih Joko. Wis ngene wae. Kakang. Iki. Piye? Janji sedulur kula, nggih adi kula. Adi Kang Bo, tenan ta ora iku Kakang? Kowe tenan apa ora lho ya? Iki ngapusi lho. Wong lanang Kula niki saiki tesih rame. Joko. Dereng gadah pacangan. Tenan Apa kuwi malah Kakang. bojo? Kakang, iki sapa to, Kakang? Iki putra ning guru kula. Aku Suryawati, Di. Apa bener kowe adine kelawan Kakang Kuntara? Kuwi bener. Tenan. Ana sedulurku. Oh, mung sedulur kok Di. Ya wis, ya wis, ya wis nek Ayo Kakang. iki. Heeh. Aku sedulure, sedulure kan heeh. Ana calon iping kaya Ya iki ngono calon bojoku, Kakang. Kowe ketemu ning dalan dadi calon bojomu. Sing ngono piye apik? Padha bareng-bareng golek Barata apa piye? Kaya ngono ya ora apa-apa Kakang. Selakake kudu sampean mateni kelawan Pancen Kakang. sediane kaya mangkono. Ayo, lah kowe. Oh, kaya ngono. Ayo. Belis Kakang, ayo bareng-barengan Kakang. Ayo. Kang, Pitu sakloron ngeluari aku lan saka pakujaran. Pancen bener Kakang. Kapura ora ngetutake, tegese aku ora bakal menehi ulang-ulang. Nalika dheweke iki takon. Sing dilakir sutresna karo aku sampeyan. Sakeri kalau semono aku ketar-ketir karo sampean lho, Kok Kakang. bisa ketar-ketir? Gini ora. Kabekten aku ora bakal enggut marang ayune wadon saliyane kowe. Wigati sediaku enggal pengen ketemu marang bapak ana sadhuwure gunung Kelo. Dadi sampeyan iki dina arep temu jono ing Gunung Kelo, kepengin ketemu karo wong tuamu sak koron. Yen ngono sampeyan adi-adi kandha karo wong tuamu Aku isih bisa ketemu lan sliramu. Mung sing dadi pitakon ning atiku. Napa menika sing putramu saiki jluntunge ning kula piyambak boten mangertos. Lho kok ora ngerti ki piye wong ibune? Kala semanten Rangganata menika sanggah mangsulaken putra kula nanging ngantos sak menika kok boten wonten. Rangganata sanggup. Nggih. Kalau semono ya matur. Dheweke tanggung jawab iso awake dinampu lan ingkang putra rikala isih jabang. Apa ya kudu awake dhewe golek Rangganata? Lah ngaten monggo sinuwun. Lho napa kae? Pangapunten. Oh, nami kula. Tiyang bendera lho. Lah nek nggih tiyang. Niki katresnan kula. Kula Endang Sawitri. Sawitri. Nggih. Sawitri mboten nyawitri. Sawitri. Nggih. Kula nyawang pujan kekalih saringitan. Heeh. Kula ngrumaosi yen ganggu. Jenengmu sapa? Nami kula Barata alias Pangeran Tejo Kusumo. Niki malah gojek lho, nggih. Nggih, kula pun bloko. Aku ki wis tuwa ora usah cengengesan. Aku ki dhisik kagungan putra isih jabang. Giripura keterjang prahara awit saka pakartine patihku. Sinten? Surya Dawara. Aku dislametake dening Brajanata. Arep meleh to nggih. Lah garwa lan putraku piye? Kula mangke saged njenengan kawujudipun ingkang garwa dalasan ing putra yen tak ngaten. Sawise padha tuwane aku ketemu bojoku. Tak takoni lha putramu nang ndi ora ngerti. Kuwi mergo tanggung jawabe Brajanata. Mula yen ing kene kowe ngaku Barata ya Tejo Kusumo. Jenenge pancen padha karo putraku. Sing menang nitik kowe. Iki kula kemutan anak kula niku enten titikane sinuwun. Nanging napa dipun keparengaken kula kepengin nyuplekaken kula badhe ndongeng. Ndongeng. Lah niku ajeng ndongeng. Ndongeng apa? Kula sampun dipun dawuhi kalian Bapak Sumbing Asmara. Sapa kuwi? Tiyang lanang ingkang ngepara kula wiwit konang bayi saengga nganti akhiripun dewasa. Kowe diglontak. Saengga kula dipun paringi nami Barata. Barata. Perdine napa Barata niku? Barata kuwi kebak terprihatin. Tebrak kaprayenan. Muno-muni tingkah laku kudu sing ati-ati, kebak mulat salira aku rasa wani. Barata. Terus Ponang bayi dipun tampi kalian Bapak Sumbing Asmara. Dipun paring peparep utawi nami Barata. Sik. Ponang bayi. Oh, sik. Nggih, dipun Makai jeneng bayi dudu peparap-peparap kuwi sebutane ngoten resi. nggih. Oh nggih. Ingkang leres kados pundi? Dipun paringi nami Ah, Nggih. kula dijenengke Barata. Bayi dipun tampi saking Temenggung Brajanata. Rangganata. Eh, Rangganata, ya. Saiki kula Rangganata mboten enten Brajanata. Iya. Mungkin malah tekan kota Slawe. Iya, lali oleh Rangganata. Rangganata. Manut pratelanipun Bapak Sumbing Asmara. Barata nami kagem nyelamur lampah. Oh, iya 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 iya. Ngancik kula akhiripun dewasa. Supaya ben ora ketara. Mboten ngawis parani. Awit wonten ing Giri Purwanipun nembe Taman Prastawa ingkang dipun tuwaken dhateng Bupati Ndika panjenengan sinten Pak? Surya. Surya Dawana. Surya niku sengenge Dawana geni. Wah, niku mendah kados napa? Pindhane sumbulah. Nggih. Senggo Bapak Sumbing Asmara mblakakaken yen sejatosipun nami kula Pangeran Tejo Kusuma. Sik. Sing bisa Kok ngusak-ngusik terus niki mboten rampung. Wis cetha to? Lah nggih. Pun kula titike nggih. Omahmu kene geger rumahku adoh nang. Lho, sinuwun cetha nika putra Bapak. Sitok kula niki nggih sak ngerti kula nggih. Nggih mboten kadhasen, nggih mboten panutan. Sinareng wong wedok niki kula dereng ngertos namine. Buka sitok kula kok kaget ngaku yen kula niki anake. Kowe kuwi putra. Lajeng panjenengan sinten? Aku iki Prabu Surya Baskara. Surya Baskara. Narendra ing Bumirupa. Napa leres ingkang dipun ngendikaken Giripura. kalian Bapak Sumbing Asmara. Ning agemanipun kok mboten Iki ya saka trekah lan duracara lan pawekane Rangganata supaya ora ngawis larani yen aku kuwi ratu Giripura, aku supaya munggah ana ing Guntara. yen meneng ngaten leres panjenengan Sudarma kula ingkang ngukir jiwa raga. Iya. Lagi seru ingkang seru. Heeh, iya iya. Pripun Romo? Sesuk tak tukone kacamata ben kaya Gus Miftah. Leres sinuwun. Nggih meniki putra dalem. Niki Iki sapa iki? Iya nggih, aku wong tuamu. panjenengan kengken tirakat napa panjenengan malah ngipes itu. Rangganata. Nggih, Pikiran lek goleki kula Rangganata. Iki putraku. Ha nggih meniki putra dalem. Niki meniki. Napa panjenengan Paman Temenggung Rangganata? Menika adoh jare meniki. Nggih, meniki. Sik, saiki tak larahke Sawitri iki piye? Nah, pinanggi wonten ing pranggan pusaka. Heeh. Sedya kula kepengin nyolong Kyai Karawelang. Heeh, iya iya. Dereng kelampah kedengangan. Kula tampani aji duka napa niku. Duwer semaput. Iya, iya. Bareng kalian mengkono Endang Sapitri. Ora usah ngono. Pangeran Teng mriki nggih mengkono, teng mriki nggih. ngaten perkawis Kyai Karawelang sampun wonten tangan kula. Oh, Karawelang. Oh. Iki ana dayane apa? Sampun dibetot. Iki ana dayane apa? Pokok kulinane gedhe iki muruk. Iya. Kula menawi sonten menawi sampun wajar. Oh iya. Kejawi saking menika sinuwun. Kula ugi sampun ngempalaken para kaneman saking padepokan Pucak Kembar. Mbok gua apa malah ngekeki jatah. Tawi sampun kegiatan timbang kalih Giripura kangge ngrebah kejayaan ing Giripura malih. Oh, arep Wontenipun Anggara lan Utara. Gawa rene Anggara lan Utara. Jebule wis plak. Adikku piye adikku iki? Kamu pengen ngomong ngono iku cangkem, Mbak. Apa yo ora entuk nyenengno cewek. Jebul wong wedok sakniki Dilara-larake dhisik sampe. Iki wis piye calon adikku lho. Niki cetha sinuwun. Ning kene Wong wedok pawane ngeten iki, wong wedok sing mata pikulan. moto pikulan niku. Nek wong lanang mata keranjang mata pikulan. Lho kok muan kula sampun Nuwun sewu, nuwun sewu. Ampun inggih panampi. Awit anggen kula demok kaliyan cawadon iki iki sedulur kula. Isya Kakang Barata. Iya. Iki sedulurku Kakang Anggara. Calon ipe malah kok. Wah wah wah. Demuke nyekel iku beda mangsa. Lah kok beda lah wong aku yo mau nyekel ngene kok. Apa sing kok tresnaku karo kowe? Nganti aku semburu. Lah kan sing sawiji nyemplung aja kok. Lontoro. Toro. Nggih. Pernah apa kok karo mrene? Nggih, pengen sabiantu. Bantu sapa? Bantu panjenengan Mangke kalih kula negani kepengin kok. suwita. Nah. Kula larapke wonten ing Tambah karusan, tambah tenaga. Nggih. Maksud kiamat. Rebat kaisuwan wonten ing Giripura. Reneng Kyai Karawelang wis ana astamu kaki Tejo Kusumo. Katonke dadamu ongalo paningalmu mantepno ati lan pikiranmu. Rebut Giripura. Ayo. Kowe-kowe kuwi aja padha nglogro. Nggih. Ya toh, sadu kapan meneh negara wis ndak kuasa. Nggih. Pepalang siji moko siji kabeh wis bisa tok singkir. Nggih nuwun sewu. Suryada. Tapi Sedaya niku saking ageng labuh-labuh kula. Menawi kula mboten labuh dhateng panjenengan mboten kelakon. Giripura menika brubuh jenengan kelakon dadi ratu. aku mundhut priksa lan kowe. Nggih, Bisa maca lan nulis. kula. Mboten. Piye? Yo, yo. Apa niku? Eh. Wong-wong iki padha lali wetone dhewe-dhewe. Wong sing padha teko iki padha lali wetone. Sing mlebet wonten ing pelangan gunung pusaka. Nek menawa niku Iki padha lali wetone. arep do golek gawean. Ora perkara golek gawe ya. Iki mbok menawa lali-lali tenan. Kontes wae napa blonjo kok gembruduk Do nyembah. Kowe iki do nyembah kowe. Singoyuda. Sapa iki? Biyen sing arep mateni aku nalika isih wujud onang bayi. Sapa? Aku Pangeran Tejo Kusumo. Tejo Kusumo sing biyen takon mateni kowe Te. Iya. Kowe iso nyambut gawe ora kowe? Kowe iso nyambut gawe apa ora? Pripun niku tanggung jawab Singoyuda. Sapa kowe? Ngeling-eling dhewe. Kadung lali kok. Kancane akeh kok kon ngeling-eling dhewe. Sapa kowe? Eling-eling dhewe. Capet-capet suaramu aku ora lali. Wong geting kepati-pati moka lali. Wong tresno sing ora bisa dialing-alingi dening godhong sambar ora bisa. Yo, aku eling. Sapa? Kowe mungsuh bebuyutan sapa? Ayo sapa? Mungsuh lawasku. Ratu ning Giripura kowe. Saiki kalungguhmu aku sing duwe. Kowe Eling aku ta ora? kianat karo aku kowe. Aku sing Kowe ngandang nganggo sedina salen ping 7. Ya toh? Anggere bandule kalung murah ilang aku ora samar karo. Ora samar. Kowe kok iso-iso nganggo tompo. Surya Dana. Wis ora. Oh, sawangan. Welo. Ora. Wah. Wah, Barisan lan kekuatan arep ngerebut kalung gua. Iya. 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 Ya. Sebab palungguan kuwi arep buten kalungguan. Nanging langkah ana wangke kuluwen. Kaki Tejo Sumo wis dadi krekating Rama yen Rama sawanti lengser keprabon sing menang klitil dewa keprabone Rama ora ana liya kejaba kowe Kaki. Jumeneng ratu ing Giripura. Paman Rama. Sawetawis kula sampun siaga nampi dawuh pesanipun Kanjeng Rama. Iya. Saiki Purbawasesa ana penggalih. Yen meneng ngatur sedaya para nayaka lan sentananing para raja ana ing Giripura. Nggih. Kabeh minangka dadi paksen ing kalenggan iki ingsun ing jumeneng ratu kanthi jejuluk Sang Prabu Anom Tejo Kesumo. Kepareng Rama mundhut lelahira Kaki Prabu. Kanthi gonggo. Ana ratu kudu ana warangka utawa pepatih kena kanggo mbat-mbatan nata negara lan kawula. Dadi yen kowe kuwi duwe patih, patihmu ya dijak omong-omongan aja mbok rantasi dhewe. Mesti kemon kados. Sing dak menangake lenggahi dampar kepatihan ora ana liya pamanmu Tumenggung Rangganata. Rangganata, kula suwun. Kowe dak lenggahake patih kuwi dudu kanugrahan, nanging kewajiban lan tanggung jawab tengenake kebutuhaning negara Giripura lan kawula iwakake keperluan kapribaden. Silakan jalan. Ini lenggah. Monggo-monggo kula. Sampun saksi. Ah, iya iya. Sasampunipun Paman Rangganata Ayo gede darmane lho kae. Anggara Utara. Utara. Sawetas ingkang kula tetepaken jumeneng Kupatih dalem wonten ing Giripura. Boten sanes Paman Rangganata. Kanthi tambah jimat asma Patih Rangganata. Paranggene pujaning ingsun salah sawijining nalendra kudu anggarbani sifat adil lan wicaksana. Dene kowe wong loro gedhe darmamu tumrap ana ing Giripurwa. Ikut wong loro bakal tak ganjar minangka dadi lurahing Wiratamtama ing Praja Giripura. Matur sembah nuwun. Sawetawis monggo Rama sireping lampahan kingkeng temepuh wonten ing Giripura. Kula wenangaken panjenengan ingkang paring dawuh. Muga-muga awit saka pangayomaning Bathara wiwit panjenengan Kaki Prabu Tejo Kesumo sumarambah Andanayaka mewah ingkang kagungan gati tansah pinaringan pangayomaning Bathara rahayu rahayu.